Glebyar, kowe nganggo derajat pangkat dhuwur, ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan, ora mbok gawa modal kok tok pamerke. Hah? Tur kowe lingo, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki? Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki? Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi wis saiki karo aku kok. Wah, wis wong iki nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Muneke kaya ngono karo aku. Kaya karo bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki wae ngrampungi nek pemusa kowe. Gong, gong aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ah, ndekno mau ngubup-ubupe. Aku arep golek rokok. Engko udut nggon aku. Emoh, udutmu separo-separo kok mian. Karena ming turahane. Wis meneng wae nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yen ngono kuwi wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kakasana, kuwi ya ming Candesa. Ha ya? Kowe sadurunge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang, dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Tak omongi. Kowe ya saba sawah, bareng saiki entuk derajat pangkat tok Bagong, Semar Milo karo dicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Ora pangling iki Bagong e. Nggih. Dara Antarja? Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Ya ora ana. Sebabe apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungsa e, Jo. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Diundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono. Roda roda papat roda loro. Jengkulmu mlocot. Ah, mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku e. Petruk lara wae tak tilaki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari e. Pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkahi batange Bagong. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja ngleleng nek mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo suwiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau cerita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan, kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangen telapakanku iki. Hah? Sawangen Antarja. Iki aji jenenge aji Guntur Geni, Guntur cuci motor. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Koko Prabu, Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngamarta Kaka Prabu Yai. Najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih abdi paduka piyambak. Mbok menawi Petruk wonten wigatos sowan wonten negari Ngamarta. Keparengane bali dhateng sowanipun Petruk kantong bolong. Yai Samyaji, Kaka Prabu pinarak lenggah sekeca. Kula dianggangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Iya kula semanggaaken. Panakawan padha harja sapraptamu ana ing praja Ngamarta. Panakawan Petruk nunamit pasang kalimantabe tinebina ing lodone dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linempatna ing tulak manu menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami wilujeng sowan kula nir ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana. Kula pundi engko jimat paripin dayana ing kasantosan. Karo sapa Petruk? Nggih kali adi kula Bagong. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Tansah pinayungane kawidadan ning sambikala keparenga kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestu kutampanana. Kula pundi nggo jimat paripe lan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Iya Bagong, gandeng menika Bapak Bupati sampun rawuh. Kala wau Bapak panitia paring dawuh menawi Bapak Bupati rawuh supados menika dipun candhet sekedhap rumiyin kagem peresmian kantor desa Sukamaju. Mengkono Bagong. Nggih. Mila wekdal sak cekapipun kula pasrahaken dhateng para bapak-bapak panitia. Nek wonten lepatipun atur kula diagung pangaksami, pangaksami. Ning mboten purun dahar, mboten purun ngunjuk, mung begogok enten ngajeng griya. Penyawange bapak niku kaya wong kelangan pengangen-angen, kaya wong kelangan rasa. Mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula wanek-wanekke kalih Gareng kalih Bagong nyedhaki karo bapak. Pak, jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh, kuwi uripe ditanggung karo ane wong tuwa. Ha, bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula mung nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Contonipun ngeten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene 7 glugu. Kabar karo kasunyatan niku wis ora padha niku jaman sak mangke menika kulina. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedhekke kabar nambah-nambahi pengendikane bapak. Mula kula arep matur apa anane. Iya Panakawan Petruk matura ngeten. Truk, aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa, ning aku mikir gandeng uripku ning donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Mongko momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu bebadra, aku ya melu budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing ngluputke aku dudu sapa-sapa, ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Wah nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ayom ayem tentrem, kawulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya mbiyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh, malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepirwa nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kahanan sing kaya ngene iki nek tak nengke kuwi ngibarate Ngamarta ki mung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh merga olahe kawula ingkang padha nggugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming sek wong sekeng. Semar niku nuwun sewu wong ra duwe, ming kawula. Kok arep mbangun pura kencana. Terus kula nyuwun prisa dhateng bapak. Janjane pura kencana iki karepe bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu piyayi, nuwun sewu lho Pak, ora ngece piyayi ora duwe kok arep mbangun pura kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura kencana kuwi ora mbangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka kencana mutiara jamrud hergeni mas kuwi ora. Ning pura kencana kuwi utawa sanepaning tembung kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora bedak-bedake werna kulit, ora bedak-bedake tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura kencana, embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur kersane bapak. Lah terus kersane bapak pripun? Syarate pripun? Sranane apa? Truk, kowe sowan ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Merga ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek diglejah utawa dionceki manunggaling pengarep sing lenggahe ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakale apik, negara bakale becik. Ning kosok balen, nek sing ning dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewadene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakale rusak. Merga kawula wis ora percaya karo pengarepe, pengarepe ora nggatekke uripe para kawula. Lah niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus klima sada supados sak mangke gegayuhanipun bapak anggenipun badhe mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten menika dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi mboten kula nyuwun mahapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane bapak niku apik, gegayuhane bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara Ndara Jalak Sedewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada. Ning nek mboten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Ngoten atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petruk, nggih. Gandeng pustaka jamus kelima sada kuwi darbe ing Pandhawa 5, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petruk. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak, mongko ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petruk, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun pura kencana. Yen perlu prabeya aja metu saka bapakmu, yen butuhke prabeya mongko aku sing bakal maringi. Njodi pati mbok tahu bandane ora apa-apa, waton kasembadan penjangane bapak. Estu, Den? Iya, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponakan Petruk aku uga bakal sarujuk. Ponakan Petruk aku ya sarujuk, ponakan Petruk. Aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun, Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung Sinuwun Prabu Darmakusuma. Kersa menapa mboten? Mergi ingkang dados Nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ana kawan Petro, wonten dawuh. Bingung rasane atiku Petro. Lho, sebabe? Merga sadurunge ora sowan mau, nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka Jamus kelima sada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya, Petro. Wigatose Ndarawati ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus menyang jimat kelima sada. Petro, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalaho. Sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka Jamus kelima sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkire miyin sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka Jamus lima sada kok ajeng dienggo tumbal niku nuwun sewu, sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ngoten. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun. Selak bapak ora kelakon bangun pura kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petro, kowe ngalaho. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah, wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo priyagung-priyagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis sak empere nek wong cilik niku pendak-pendak mengkon ngalah, mawon niku sak empere. Ngoten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ketutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undaan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mbeke pustaka Jamus lima sada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Ndarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Ndarawati, wis tepung karo bapak, wis digula wentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok. Kula dimuling karo bapak, truk ora usah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora usah tok kandhake. Mergo aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salokane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprono-seprene kula labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean, wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta, kula medal saking Panakawan Ngamarta. Pun ngonten mawon. Lah tiwas tak labuhi seprono seprene sampean ora iso ngerteni lelabuhane bapak, gunane napa kula klesotan teng ngarep sampean? Eneng apa, Petro? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati mrene butuh ngapa? Nyilun pustaka Jamus kelima sada. Arep nggo ngapa? Arep nggo tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Ndarawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku, kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ora rampung. Lha nuwun sewu sinuwun. Panakawan Bagong kowe arep matur apa? Gandeng Petro niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturi Panakawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun ngoten mawon. Nek abot Sinuwun Ndarawati jimat lima sada mang paringke Sinuwun Ndarawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus Jimat lima sada menika mboten kek mung pusaka lumrah, ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus lima sada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakan Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya, Pak Bagong. Nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku mung dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleh teng Praja Ngamarta. Bener omongane Petruk. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwun Ndarawati niku kok negarane ketaman pegebluk. Nek dinalar ora ketemu nalar lho sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwun Ndarawati niku jejulike Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Kuwalik. Hah? Kuwalik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Mergo niki menungsa, nuwun sewu nggih sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Mugi-mugi Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung katentreman, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Saniki ngeten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana supaya sampeyan niku luwih teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegebluk ngoten niku tiba teng donya niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ra gelem manembah. Ngoten. Ana wewengkon sing pancen tumindake ala, tumindake jahat, masyarakate ora gelem manembah, sing diparani mung papan-papan maksiat. Niku karo sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng mriku sing marai uripe rekoso blek. Terus do keteran mudar. Iya. Niku pegebluk. Terus saniki kula takon, Ngastina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegebluk. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegebluk. Terus saiki Ndarawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sakniki ling ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka Jamus Lima Sata malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggalih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung-langlung bab pusaka cilaka. Tur saniki bapak, bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe, tegese pusaka ora pisah karo sampean. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampean niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arepa niki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat ala, merga sing jeneng ketitisana dewa kae isih kedunungan kulit daging. Wong kedunungan kulit daging nika iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak ala. Saala alaning wong mesti katabetan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampean ora paham. Ratu Lenggasine waka kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti. Utusan Ndara Werkudara rawuh teng Ndarawati. Ndarawati ana pegebluk apa ora? Nek ora sampean kelangan pusaka wis bacut menehke karo Prabu Kresna. Nek ketaman pegebluk, monggo dibantu. Jero urip ning alam padang menika saling bantu-bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Patokan kula ping siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungsa. Dewa medhun wae kula ora wedi. Mula kagem ing sami wonten ing kedaton negari Ngamarta mriki sakliyanipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan. Saya kasih waktu. Berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Dalah parusmane jajaran sertane bawana iblis lanat. Wah, batur getibal mung kawula. Lah kok gunemane nyeleweteh kaya betes semono bapak tagalan. Brawi kaya grojokan. Menungsa ora ngilu karo gitoke. Eh, Bagong. Bagong. Truk. Gentenan, Truk. Lho. Gentenan piye? Kowe sing diceluk ngono kok. Wah, iki rada galak iki. Aku rada tratapan. Bagong, Bagong. Masir-sir atiku. Wis wani, jarene wis muni bener wani kok. Kowe iki bener, tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa. Nek kono nesu, nesu ya kadhe genti nesu. Awak dhewe mung kawula. Kawula mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo domongi. Engko nek perang, nek perang ditandangi wong loro. Nek ade kalah, kalah ya mulih njukuk dit. Hus. Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku sapa? Oh, lah iki perlu priksa iki. Karo awake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur ning ngarepe sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Aturmu piye? Lho. Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo ngenyek karo Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ngecek karo Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ngias dadane Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ngino, mbok anggep Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nyuwun perjawus menyang Jimat Lemah. Ya apa ora? Lah apa ora? Lho, Kyai Prabu Ndrawati iki dudu mungsuh. Dudu ya wis ngono geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kudu dititip priksa sadurunge. Kuwi pancen menungso ora tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngece karo Prabu Ndrawati. Lho, sing tak ece meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakangne wis ngerti ya, Truk. Ha iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki wis dong kabeh. Nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kon dadak domongke, aku kakangne. Apa ora ditulis ning surat kelahiran apa? Hus. Kowe iki omong apa? Ora omong apa-apa tenane. Saiki ngene, kowe bali ya. Nun, bali piye? Bali kandha karo bapakmu. Ora usah dadak bangun pura kencana. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Semar ki wong melarat. Semar ki mung kawula. Kok arep bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Mbok, anak iki tak waneni tenan iki. Nek ngunek-unekke Bagonge ora masalah, wis ngunek-unekke bapak. Bapak iki sing marai aku ana ning alam padang ki bapak, wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah. Kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kowe mbok ngelingi bol. Lho. Bol piye jenengmu sapa? Baladewa diundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem diundang bol ganti jeneng. Oh, weh, ora ngono kuwi kok. Omen ya wis tawane iki. Nek wedi minggat to kono. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Oh, kowe cerewet wae kene wis deg-degan malah cerewet wae. Sermu piye? Karepmu arep ngopo? Kowe ngunek-unekke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya, Mas, tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arep kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek, kowe kaya ngono kuwi nganggo jebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur. Ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan, ora mbok gawa modal kok tok pamerke. Hah? Tur kowe lingo, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki? Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki? Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi kok saiki karo aku kok. Wah, wis wong iki nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngopo kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Nguneke kaya ngono karo aku. Kaya ndoro bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki wae ngrampungi nek mungsuh kowe. Gong, gong aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Oh, ndekno mau ngubup-ubupe. Aku arep golek rokok. Engko udut nggon aku. Moh, udutmu separo-separo kok mian. Karena ming turahane. Wis meneng wae, nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kakasana, kuwi ya ming Candesa. Ha ya. Kowe sadurunge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang, dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Omongi. Kowe ya saba sawah, bareng saiki entuk derajat pangkat tok Bagong Semar Milo karo dicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngece dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngece dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, ha. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe, kowe ngunekke Semar wong kere kuwi ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar iki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar iki Sang Hyang Ismaya. Semar iki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sak dhuwure guru kae. Hah? Ning Semar emoh kamukten kayangan, Semar emoh kamukten bondo donya kayangan. Trima medhun ning jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Ha kok kowe kok lagi dadi ratu sedheroe kok gleleng ora jamak-jamak. Wuh. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget glejak saka kursi kowe. Akon piye? Aja sok ngalahke kawula. Alah dene Mandura nganggo demokrasi dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kowe kaya ngono kuwi. Dadi kowe kudu ngayomi karo wong-wong kowe. Koko Prabu lelampahan menika kados pundi Yayi? Menika kala wau menawi kula glejah Koko Prabu Mandura menika nguja dhateng mubal babaling karepson. Wekasan tilaring tata krami, tilaring watek kanalendran. Semanten ugi Bagong. Bagong derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng Koko Prabu Mandura. Kalih-kalihipun pancen sampun nandhang kalepatan. Lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu. Kula ingkang badhe misah ingkang sami regejegan kliranana kula nyuwun pamit. Nututi dhateng pelajaripun Koko Prabu Mandura wiwakana kawan Bagong Prawa dene Petruk. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu. Sayo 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 satyane sesesa arane pesona Mlayu, Gong. Hah? Kok mlayu? Ketoke kowe mau-mau wani nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Coba kowe metu njaba ratiku marem dene kowe iso wani nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Aku ngerti sing tok waneni ora kok blegere Sinuwun Baladewa, ning wewatekane sing sajake ngendak karo awake dhewe. Ning kok kowe mlayu atiku gelo. Truk? Ya dene ora mulih modar nang kene. Mergane kowe tak omongi Baladewa licik. Licik piye? Dheweke ra wani nandangi awake dhewe. Ning awe anak-anak Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ngibarate kuntul kandhake dandang, dandang kandhake kuntul. Kuwi ukara piye kuwi? Artine piye? Artine lelakon saknyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah. Ngono ya. Terus apike mulih. Nek mulih awake dhewe seneni bapak. Petruk kantong bolong ming dituku kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon. Lah kuwi cilakane nang kono. Nek bapak nganti ngundhamana Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok men dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye? Wis pikiran. Yo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ya kuwi, Ya kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek mbelani Ndara Baladewa, tegese anak-anak Pandhawa kuwi mbelani pakarti sing elek, pakarti sing ala. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditataki, ora usah wedi wong tuane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa ki tak kira kowe ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa? Nek modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeplak. Waton jeplak ora. Mungsuh Ndara Gatotkaca, mungsuh Ndara Antarja, mungsuh Ndara Antasena ki kae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh, Truk. Ora sembrono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek kowe ora gelem mulih kowe sing methuke Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya moh. Lah kuwi jenenge wong ora duwe pilihan. Mung iso mbombong ning ora wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora mung tekan lara, mati tak wujudi. Iki dharma bektiku karo wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena Ndara Gatotkaca tekan kene, nek pancen kowe ora wani aku sing nandangi. Gong jare mau ora wani. Aku wis nekat saiki wis. Wis nggo gunane apa urip nang alam padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Saneng gunane aku urip. Mung dioyak-oyak bang plecit. Ha terus tak tandangane. Ning gandeng aku ora iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Ha terus mengko nek Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takonono, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe wanenono. Aku ora wani iki. Aku nang mburimu jawilen tak sikate to. Wah. Iki ora mung goroh lho iki. Asli iki. Serius aku. Serius tenan. Tenan. Kowe wani karo Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena? Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong ki nek wis nekat apa-apa boleh buat. Ayo. Wis ngono, omong ngono. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Kowe iki lunga. Ora, ora. Aku nang mburimu asli, aku tak toto-toto. Ngempake mantram sakti. Nek pancen do arep nyekel dhewe diwaneni, Truk. Kae mbelani wong salah. Yo, tengok mburi kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso delekke sing apik-apik, ora iso delekke sing apik-apik, paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak-anak Pandhawa, Truk. Yo, manut, Gong. Ndara Antasena. Oh, Truk. Aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene. Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Oh, biasane sampeyan niku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk. Nun. Kok tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Wong nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kene nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu, lebokke pakunjaran, mula kowe manuta dina iki, Truk. Gong, gong, ayo, gong. Sik, sik, wetengku lara ya, Truk. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyuk. Wah. Iki wetenge iki mules tenan, dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Truk. Mangan apa to ya aku iki jan? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, oke, jak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, pengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk. Mengke nek kula wis lapor, Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh, sing bener sing iki, sing salah sing kae. Lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Siwa Mandura, mongko Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wose kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Siwa Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun pura kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sanegara Ngamarta embane urip teng pura kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Syarate bapak kepengin dirawuhi pedha lima cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk mergo aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Lah niki niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh ngandhake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu titi sing Wisnu kok negarke taman pegebluk. Terus ngandhake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus sing tantang-tantangan karo Sinuwun Mandura niku dudu Petruk ning Bagong. Mergo bapak diece karo Sinuwun Mandura. Lingece bapakmu piye? Ngenten iki. Petruk kowe bali ya, Bagong kowe bali ya. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngira karo gitoke. Sinuwun Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba saniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Nek tau nekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodhok, ora iso lingguh, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak dunekke ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iku ora wani karo Prabu Baladewa. Ning wani karo watake. Niki sakniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun. Nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran, ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Truk. Lah kene ngerti. Kok mesti arep nyekel Petruk lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Tanggo ngentut mantu ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomproke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok nek satriya niku kudu metung, aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten niku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean durung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso lekke lara kula? Ya ora kan? Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener ngluputke endi sing luput. Truk nun. Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa, Bagong. Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Piye, Gong? Sik aku kok migren ya. Kok rumangsaku anggere ana bahaya kok migren. Endi sing wetenge lara matane bijil, matamu kuwi. Ana dunane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasah lara, diadepi wong loro. Dugang ra. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah ora. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya aja wani karo Ndara Ndaramu Garukaca Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong lara nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Upama arep gendul Garukaca senengane model sirah. Umpama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ora kanggo. Weh, iki iso nggo medeni cah cilik. Ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik? Sampeyan ngewangi war jlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon ngejuk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan iku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ning jajal kok. Oh, dan. Aku nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ha iya. Tiwas le ngono mempeng ora metu. Ha iya. Le bayar. Ha iya. Ngrekoso mengko. Ha. Ben tekan kene, Gong. Ha. Pokoke engko tak gawene cara ngrekoso gila karo aku. Wis ki teknikmu lho. Ya, ora usah kuwatir. Gong. Gong. Ndoro Garukaca, Gong. Gong. Lho kok madhep rono iki ngapa? Ndeloke sindene ngulet-ulet sego e. Kaya enuk kae rasane. Kono iso nyambi akene. Lambene nggo omong terus e. Kowe ora usah kepengin to, nyambut gawe iki sing profesional. Aku profesor. Ha iya. Profesional kok profesor ora. Bekti kula, Den. Ya, Petruk tak tampa. Pangaestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca, Petruk. Nun, tak takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Iya. Oh nggih. Petruk, nun, cetha yen to kowe wis ngaku. Mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene. Kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe. Kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa. Ing atase kowe dadi putraku, dadi anake Semar, dadi abdining Pandhawa, tumindakmu wani karo Siwa Mandura. Wis ora ana pangapura kanggo kowe. Kowe mapano wak bondo, tanganmu tak klincung sikilmu, ya ndene kowe bangga, kowe ora manut. Aja kelakon dosa tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu, Petruk. Matur nuwun, Den. Matur nuwun sampeyan wis kersa ngendika kaya ngoten niku. Petruk wis marem. Petruk marem krungu tembunge Ndara Garukaca, Petruk, nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den. Niki wong tuwa lho, Den. Niki niku disungkemi anak bojo pendak Idul Fitri, disungkemi dijaluki berkah, dijaluki barokah. Tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kaceke karo sampeyan niku ora ming setahun rong tahun, ning mengabad-abad. Kula karo mbah sampeyan wis momong. Karo mbah buyut sampeyan kula ya momong. Tekan sakniki kula momong sampeyan. Mbah-mbah sampeyan niku durung tau nekke Petruk ndasmu, Petruk ndasmu durung tau. Lagi niki, lagi niki sampeyan nekke kula kaya ngoten. Dadi kula lara-lara, Den. Kula niku wis dadi abdi sampeyan sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Pamrih kula sampeyan niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun. Petruk tekan niki mangu nek kajeng mang potol sirahe nggo mang potol nggo. Pun mang potol kula ikhlas. Nek patine Petruk saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani. Ora-ora, Den. Selagine mbahmu Prabu Pandu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek. Bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek. Lha kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula lara. Kaya ora duwe rasa napa-napa. Kaya ora duwe rasa diajeni babar blas. Nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mang pateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tange lamun timun iso menang karo duren. Mesti modar, mesti modar. Pun kula mang pateni mboten napa-napa nek sampeyan tegel. Ning mati kula, kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampeyan Prabu Pandu. Mesti ditakoni Petruk, kok wis mati? Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca. Anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten niku mung gugu omongane padene Mandura. Ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. Ye, gleleng to, Gong. Aku lagi mikir e. Aku ki lagi gagas Petro kok nangis iki lho. Kan ra ana rumuse Petro kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot ora. Petro kok sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu brambang tak remet nang tangan leletke mata. Luwe ndrojos terus karo mewek-mewek. Asem e. Ndara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Ngambah Dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep ki mau sing maju nomor siji Ragil tengah terus engko sing maju barep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena Gatotkaca. Ha saya aku tak takon karo kowe, kowe nyambut gawe apa? Aku engko sing giling wae. Giling-giling dengkulmu mlocot. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake bapak. Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake bapakku. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe? Aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro, kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kono. Aku tak golek es teh to. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sik ta? Ngopo ya? Wedi aku. Ndara Antarja iki ampuh. Ampuh. Ndara Antarja iki mbahne rajane ngula sak donya. Ha. Nek nganti Ndara Antarja kalah karo kowe, Ndara Antarja ngandhake mbahne. Mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tenguk-tenguk parani ula. Kowe adus parani ula. Weh, aku ya nggawa ula e. Ane ra mung cendhek, nek ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Truk. Rasa ngomong sing werna-werna to, Gong. Ayo wedi ora kowe. Mongko ulane werna-werna, ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi yo entek. Kae sego yo entek, ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis, Truk. Dengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Gong. Nggih. Menek Ndara Antarja takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Oke, ora masalah. Antarja rene takoni arep ngopo kowe Antarja? Goleki Petruk, Petruk ora ana, kowe ndelikke. Ndelikke dengkulmu kowe mati dening aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben lembut ora luweh perkara mamah pokoke. Kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Kudus. Ora pangling iki Bagong e. Nggih. Ndara Antarja? Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Terus aku goleki Petruk. Madosi Petruk? Iya. Sik, mang teng mriki sik. Truk, sing goleki kowe. Wah, jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja aja nduduhi aku. Merono. Engko ngonang-ngonangi. Oh iya. Aku muni piye? Petruk ora ana. Oh iya. Harum kangsen kok ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ana. Kula teng mriku nyetel radio. Radio-radio. Petruk ora ana. Sebabe apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Ha, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungsa e, Jo. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ngontor ngono. Roda papat roda loro. Jengkulmu mlocot. Nah, mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku e. Petruk lara wae tak tileki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari e. Pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkahi batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni abamu, Jo. Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabat-abat kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar ki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa ya, Truk? Kleru. Hah? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye? Bapak Bathara sapa? Bathara Ismanto. Ismanto iki tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh, ganti to? Ora ganti. Cen kuwi. Oh, goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanto ternyata keliru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja. Dadi kowe aja gleleng nek mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo suwiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau crita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan, kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangen telapakanku iki. Hah? Sawangen Antarja. Iki aji jenenge aji Guntur Geni, Guntur cuci motor. Iki nek tau adek telapak aku abang iki tak nggo demek diadamu ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Iya ya tibakno, ora wedi aku. Kowe lho. Ora wedi kowe? Ora. Waduh, cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning, tak tamake dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi, tibakno. Wah, cilaka iki. Sing terakhir iki, nek tanganku iki ijo, berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Iki tak tamake nang kowe, ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik, enteni. Truk, angel ya, Truk. Oh, iku kudu nganggo cara piye carane ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni Petruk? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe, Jo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Niatku kowe kepengin supaya kowe iki eling. Kowe iki dadi sapa? Nangis aku ora bakal mundur. Ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalahke tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip ae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa, tuweneke Ndaratarja kon mateni. Ana. Ngono pateni tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribik bojoku ta kowe? Ora ya, ora ora apa. Ngerti wae aku. Wah sing elen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabuhi karo Petruk. Lelakon niki mboten ajeng kula tekake ming sementen. Nek sampean wani mateni kula wani mateni Petruk. Nek nganti Bapak Semar nesu karo sampean tok, Ning nesu karo Pandhawa, sampeyan kudu tanggung jawab bab nesune Semar Badrana. Piye, Gong? Mundur pisan. Mergane tak wedeni nek Semar nesu. Ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo megar kepek-epek muni abang kuning ijo. Rekae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti wernane abang, kuning, ijo, aku wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Ngono tak tambahi putih, ayo. Dok bingung sing numpak kendaraan. Numpak kendaraan dengkulmu mlocot ora. Sapa kae gong joget-joget endi? Kae apa? Lho, pentas seni ngono udu. Udu kae sing joget-joget tekan kene kae lho, Gong. Wah, Pragota kae. Nek kira ora tekan kene dipolo wong loro to. Ya. Oh. Halo, halo. Petro. Wong edan. Petro wong kenthir, Petro wong kucluk. Oh, lha wani karo Sinuhun Prabu Mandura. Wis jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan wae. Ndara Pragota ya. Tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun. Lak ruda paripeksa. Embane cacing kepidak menungsa ngolek butuh males. Petruk menungsa kedurungan rasa. Nek sampeyan ajeng nantang karo Petruk, ayo tak ladeni, siap Gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuwatir polo wong loro. Wah, lakon cencang jenggot kroncal-kroncal mang mriki Ndara Pragota. Aduh, hati aku, hati aku, hati aku. Iya, like, iya, iya, aduh, mutar aku tuh, sambat, oh, iya, iya, oh, biar deh. Panusmaning jajaran sukertaning para iblis lan Aceh Petruk ngosase barisaning saka negara Mandura ngundurke marang para putra-putra Pandhawa Petruk kandhambel ora kena dikandhani kanthi becik. Petruk Bagong ora bali marang Kerangkan Dempun. Wah, grete nenggala mbok kibel kepake. Malik ngopo? Kowe aleman wis tuwa barang rambutnya dipang. Pang dengkulmu mlojot ora. Karang sing mau ki ucul tudinge kok ya. Ucul to? Heeh. Kok mlayu apa ya? Ndara Baladewa ngamuk kok. Ngamuk piye? Petruk Kantombala ora minggat saka ngarepaning nata Mandura Prabu Baladewa karo Bagong Gretel Nenggala jeblok ketemu ngene ngono. Terus nggawa Nenggala mak slonong. Wah, murup saobor. Monggo pusaka kae tamake Gunung Jugruk segara Asat. Nek ming Petruk mesti modar, mati kok. Terus kowe percaya matimu saka Nenggala? Ah percaya mestine to. Berarti kowe luwih nganggep ampuh Nenggala mbangane sing gawe urip. Sik to. Omonganmu kok medeni to? Ora medeni. Kowe tak takoni wangsulan. Kowe nganggep ampuh Nenggala, kowe wedi nek Nenggala tumama ning awakmu kowe mati. Heeh. Berarti kowe ampuhe Nenggala iki ngumpuli karo ampuhe sing gawe urip. Uripmu saka Nenggala, ngono apa piye? Ya ora. Uripku saka sing paring Gusti sing akarya jagat. Nah, nek kowe iso wangsulan ngono iku kudune kowe iso mikir, pati uripe menungsa ora gumantung saka pusaka. Ning pati uripe menungsa gumantung saka sing gawe urip. Ngono. Nek dipestheke kowe mati mergo Nenggala, ya wis ora masalah. Berarti lelakone uripmu wis mung tekan bengi iki kowe mati saka Nenggala. Diikhlaske. Wong urip ki dagang tuna andum bati, Truk. Nek bati-batine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, ha ta? Kowe urip ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming sak derma urip, paringane sing gawe urip. Mula nek mangsa kala disuwun, dijaluk ya ora usah wedi. Ngono. Dumeh ana corona terus ndase dileboni tas kresek. Wedine ngapa? Hah? Sing jeneng pesti ora iso dijoli, ora iso diutang, ora iso digentekke. Pesti iki wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono. Iso lho kowe iso menang karo senjata Nenggala. Iso kowe menang karo senjata Nenggala. Nek Nenggala iki ampuh, ampuhe pusaka iki saka sing gawe urip. Nek Gusti ora keparengake ampuh, Nenggala kaya ming wersi lumrah ngono wae. Oh iya. Ah, kowe kalingan ora critane Nabi Musa. Lho, kok tekan kono barang. Lho, iki nggo nuntun karo wong sing do keweden-keweden ngono kuwi. Critane piye? Kowe ngerti to tongkate kae. Kae nek ora diparingi firman karo Gusti Musa, tongkat kuwi tutukno Laut Merah. Kae tongkat kae ya mung kayu ngono wae, ora ana kekuatane apa-apa. Ning mergo diparingi firman karo sing gawe urip, diparingi kuasa kekuatan karo sing gawe urip, iso mbelah laut. Nek bar nggo belah laut ki ya kae tongkat lumrah ngono wae. Iso bengi iki Gusti ora ngijabahi ampuhe Kyai Nenggala. Nenggala ora ampuh tumama ning awake Petruk. Lho, sapa ora gleleng kowe? Kena Nenggala ora apa-apa. Wah, kondiang mlebu koran tutupi ireng-ireng matane. Padake penjahat gong ora. Lho kuwi tenan ngono kuwi kok. Wis kene. Tak tandangane ben ora apa-apa mati mbok ben. Nyo. Titip, Mbok. Dompet. Dompet kuwi kekno bojoku. Heeh. Kok nek aku ora mulih 3 dina, kon nylameti 3 dina tekane 1000. Oh iya. Dong to kowe? Paham. Terus anakku sing barep kae arep mlebu perguruan tinggi. Tulung ya gong ngopenono nek ora ana ragat dolno Tegal ngarep omah kae. Iya. Ben anakku sekolah sing pinter. Heeh. Terus sing nomor 2 iki arep mlebu ning SMP. Kuwi sesuk dolno pekarangan wetan omah kae. Oh iya. Sing telu, sing nomor 3 ki arep mlebu TK. Heeh. Kuwi dolno sawah nggonmu. Lho. Kok nggonku? Aku iki like iki arep ngomong nek ora ngragati karo ponakane. Oh iya. Ya wis tak dolke sithik wae wong ragate kaki sethithik. Iya. Sing baku ngragati. Heeh. Goleke pusaka, Gong. Hah? Goleke pusaka. Apa? Sak-sake. Nyo. Ngapae? Padake es krim lho, Truk. Aku kaya es krim ora. Tandangane Sun Mantur. Ayo. Amo selamat jangan bodoh aja akan mati pengen Panuswa jajaran sekretaring Baura Iblis Kalate Truk. Kowe ngembari marang panguwasane Rata Mandur ora boleh dewa. Iki Kyai Nenggala pamunahing Satru Sekti. Ah, iki Kyai Ndlonting Kesuma. Wah, dalah ora dalah dalah. Yen ngono kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apa? Lakon ticung akhirat nyawamu kowe. Woi. Sewu-sewu nglapatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged angendhakaken kamurkanipun Kaka Prabu Mandura. Satemah Kaka Prabu Mandura ngliga Kyai Nenggala Petruk kenging pusaka kendhang kapracondhang kontal kaprabal. Kaka Prabu estunipun sanget angeman. Jernyatanipun Petruk menika panakawaning Ngamarta ugi panakawaning Ndarawati menapa dene Mandura. Nanging kenging menapa teka paduka Kanjeng Kaka Prabu mentala dhateng Petruk kanthong bala. Sewu-sewu kalapatanipun ngara tadawadana Yai. Awit Petruk sajahipun ngiwi-iwi dhateng kamurkanipun ing Raka ing Mandura. Wekasan kula mboten saged angampah kamurkan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Menawi ngantos kadenangan dening Kakang Semar tan murung mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mlengkeng saking menika Kaka Prabu kula suwun kanthi sanget kersa paduka Kanjeng Kaka Prabu angulari wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi Yai Prabu kepareng maringaken pustaka Jamus Lima Sada dhateng ing Raka ing Ndrawati, tumunten mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula ingkang sagah ambudi sarana angulari wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong. Kaka Prabu menapa menika saestu Yayi, menapa kula nate dura kaliyan Yai Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten Kaka Prabu, pusaka kula aturi nampi, nanging menawi nampi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula suwun ngunduraken pusaka sinambi angur kaya wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong nokno ngestaken jauh. Nek kula mekaten tumunten kaparingna daya-daya kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Gusik. Lah kok dadi pun Kakang tok tinggal iki piye? Monggo ingkang sekawit budal Kyai Kresna tindake tak dherekake. Bareng saiki wis entuk gawe kok malah ninggal pun Kakang. Kaka Prabu, nggih. Mboten ateges kula menika nilar, namung kedahipun Ndrawati padhang rumiyin Kaka Prabu sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta. Kinarya tanggelan anggit kula sampun janji ngupaya dhateng Petruk. Oh ngono. Inggih. Yo, yen pancen kaya mengkono pun Kakang manut. Mangke menawi kula sampun ngunduraken pusaka daya-daya Kaka Prabu kula pethuk kondur wonten negari Mandura. Yo, wis aku manut Kresna. Yayi, monggo kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Monggo Kaka Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Kaka Prabu teka paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Wah, Kresna kakangku aja beda. Kaka Prabu kados pundi lelampanipun teka paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Gusik, Kresna. Kresna, wonten dawuh. Lah kok dadi urung nganti gantaran wektu. Paribasane nembe telung kedheping paningal. Kok Siadi sowan maneh ana ing negara Ngamarta iki piye? Monggo nyatane kowe mau ora kepengin mundi pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok dadi bareng lagi wae mungkur kok sowan meneh iki apa ana sing keri? Kaka Prabu, nggih. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta dinten menika. Gusik, kowe aja beda karo pun Kakang. Kowe aja beda karo pun Kakang. Nalika semono Siadi rawuh ana negara Ndrawati utawa negara Mandura. Njaluk lan pun Kakang minangka dadi saksi tama atur ing Siadi ing kunjuk Yai Prabu Darmakusuma. Bareng tekan kene Siadi nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Nganti aku gegeran karo Petruk kepengin ngayonake pustaka Jamus Lima Sada. Petruk kenging Kyai Nenggala kendang amracondang terus sira Yayi nggawa pusaka kondur marang negara Ndrawati iki kok rawuh meneh iki. Ih, mangke gampil. Setyaki wonten dawuh. Ora nyono jebul suwaning pun Kakang ning praja Ngamarta iki ngibarate kaya dene ana srengenge kembar. Paripun paduka Kanjeng Kaka Prabu Siadi durung dungkap. Nggih, dereng mangertos. Ya wis. Siadi kepenakno nggonmu lenggah. Aku tak miji lawan kadangku Yayi Arjuna. Bareng paduka kados pundi Kaka Prabu Janaka wonten dawuh. Yen liyane Siadipun Kakang ora percaya, nanging yen Siadipun Kakang percaya lan kumandel. Tegesipun kados pundi? Marata sawangen pun Kakang. Janaka karo Kresna kuwi mbane kaya dene geni lawan urupe, kaya dene kembang lan sarine. Kaya dene godhong suruh lumah lan kurepe yen dinuluse jerupane geni tunggal rasane. Arjuna kula men paring adhawuh. Mara sawangan pun Kakang. Kanthi permana jati netra batin aja neta lahir. Sing gawa pustaka Jalmasada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Pun Kakang percaya karo Siadi? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nyana babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Duratmaka ingkang sampun beto pustaka Jamus miang jimat Klimasada Koko Prabu. Yayi wonten dawuh sanes aturipun ingkang Raka Indrawati nanging aturipun rayi paduka panengah. Werkudara krungu to? Dudu caping pun Kakang nanging ature ngadimu Permadi ya Janaka ingkang ngandhakake sing gawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu pun Kakang. Koko Prabu Mandura mireng. Oh, ayo krungu ning kose. Krungu ning kok iso dadi kaya ngono kuwi? Monggo blegere cetha Yai Kresna. Wujude ya Yai Prabu Ndrawati. Lah kok Janaka iso kandha kaya mengkono? Arjuna mboten nate goroh. Nyatanipun piyambakipun tumuli nyuwun tumuli ambruk wonten pepangkonipun ingkang Raka Indrawati utawi ingkang rayi. Lho lha sing gawa sapa? Kula piyambak mboten ngertos. Werkudara, aku dhewe ya ora ngerti lho Yayi. Lungane pustaka Jamus Klimasada digawa Kresna nanging dudu pun Kakang. Perkara kudu kowe sing gawa ora apa-apa. Ning Werkudara kuwi nggone wong apa anane? Apa sing tak weruhi kuwi kudu kasunyatan. Blegere sing gawa Kresna kakangku bali ya saka kowe, ora bali aku ora sudi ngaku kadang kula karo kowe. Semono aku Werkudara kae nggone wong apa anane? Werkudara nek omong mesti tak anggap bener. Mula Werkudara ngandhakake sing nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi wujude Kresna. Gandeng kowe selak, kowe kumbi, aku mbok ora weruh perkarane. Wose kowe iso mbalekke pusaka, tak anggap adhiku. Ora iso mbalekke pusaka, aku ora sudi ngaku adhi karo kowe. Arjuna wonten paring adhawuh. Ora ngerti dodok seleng perkara, lah kok dadi kaya ngene lelakone ngundak sandang. Bapak Prabu kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Yayi, ora apa-apa. Pancen iki dadi lelakone Nata Ndrawati. Lan kowe tak kandhani ya sesuk meneh sing ati-ati. Tegesipun kados pundi? Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong walaka. Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong lumrah. Nanging Kakang Semar kae nganti disebut pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap tegese Kakang Semar kae wong waskita, Kakang Semar kae wong pinter. Inggih. Sejatine Kakang Semar kuwi ngerti yen to Ngamarta ana menungsa ingkang bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada ingkang memba pun Kakang. Tumuli utusan Petruk karo Bagong supaya aja nganti pusaka kuwi tiba ning menungsa ingkang kurang tanggung jawab ingkang memba pun Kakang. Nanging Pandhawa kurang tanggap. Wekasan malah ngluputake lawan Petruk kantong bolong nganti Koko Prabu Mandura ngendhange Petruk pareng paduka Kanjeng Koko Prabu ayo melu pun Kakang wonten pundi? Sowan Kakang Semar Badranaya. Lalakon iki dipasrahke marang Kakang Nayantaka. Monggo Prabu kula dherekaken. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning Amarta. Li ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu.